Kula jane nggih rada trauma marang manuk kok. Sapa? Kula Sababe? nggih trauma, kula duwe manuk loro ucul. Sing siji mati, sing siji ucul. Sing siji mati, sing ucul kepriwe iki? Wis ketemu durung? Nggih dereng. Apa nyong jole manuke nyong? Napa jenengan kagungan manuk? Neng omah sih akeh, aja pada pikiran sing elek disin ya, cecak rawa nyange duwe. Nggih. Terus apa ki apa jenenge iki murai batu, cecak ijo, cak rawa, cak ijo. Sing paling apik nyonge ngingu cak dikin. Nggih isa cinta tak terpisahkan lan sapiturutipun. Nggih niku pas boten kalih kurungane ngene kula manuke jenengan. Aja kuwatir. Mengke nek boten pas nek nganti ucul meneng kepripun? Aja kuwatir, terus nek wis dilebokno kurungan ya Nggih. lawange ya ditutup.